Syukur itu. Itu nanti lek. Yang ini. Kerjaan paling sedih banget. Rono lo. Rono nih. Juang angger lu. Mendelep. Rene lu. Mendelep. Ya kok. Pak mendelep Pak. Rene ora dedeh. Rene. Bocah nek sejak Iku iso entek, Pak. Gak iso entek ya. gak iso. Iku berarti sok ngantek sok mben aja. Iya. Neng kene sik. Payung, aku butuh payung. Aku butuh payung. Rene ta. Delok iku. Untuk renang. Gue antring. Pak. Renang. Panas ya iya. Iku nganu, jarene koyo banyu neng kulkas koyo kulkas niku. Nek panas kok kene wis panas e pol. Apa lah rono beyo. Tonggon ya, kayak sing cilik ya. Biyen lagi seri. Nyedakne rene ra wae. Renang Pak, tak bayari. Kok Neng kono